Aduh. YouTuber anyaran yo ngene iki, Mas. Ora mudeng pembahasan ploke, konten irang genah, Mas. Sepenting upload. Belok kiri ke arah Mojolaban. Semoga tidak macet.
Aduh, sabar, sabar. Jalannya macet, Lur, sabar. Memang ngabuburit rene iki yo masuk, Lur, lapangan Mojo Laban. Nek sore yo ki wong dodolan yo. Sate sing kuwe soto. Komplit bae, Lur. Ayam bakar, ayam kremes, Bos. Rene ya, Lur. Jolari ngajak aku, ajak-ajak nek nek ngabuburit. Sen-sen gawe konten lek yo masuk to bolo. Subscriber channel gue hendang bayar lah eh. Pengen numpak umum. Meh tuku mobil ya ndak kuat no bosku. Pengen malah tuku giga ya ndak ada mobil. Sisa cek gede kena gue muatan lor ya lor. Aku budal mama kota ngangkut lombok apa buah apa sayur padha wae. Sepenting nek muatane lah yo masuk to. Ngabuburit buah, beras, buah.